Kumas aku tak tutup lawange. Wong kong ini kok dipajeng-pajeng ke maling-maling ke ya mesti jambret. Tak oyak okoe ya mesti melayu sakuatku mengejarmu. Ku berharap engkau kecekel dikepui digawa polisi. Nggih sampun. Duite, Mas. Ngamen. Masa enggak ngerti modelnya kayak ngene iki? Pengamen. Eh? Pengamen. Duite. Cek to lawangmu wis tak tutup iki metu ndi, Mas? Ora enak lawang. Wis tak obrak-abrik kabeh lawange. Kene dhuwit ten, Tang. Mosok iki mau wis teko rene ngamen awakmu teko rene neh. Eh, sampean iku yo, aku ngamen iki. Iki keberuntungan buat sampean. Loh, gak sembarangan aku ngamen nang wong. Pengamen profesional. Kok iso profesional piye, Mas? Wingi di job nang Australia. Lho. Pinginane nang Amerika. Lho. Mau isuk nang Lamongan. Nyapa, Mas? Loh. Yo ngedotno wong ngamen. Iki lo ngamen iki lo, iki gak sembarang lo Mas. Sakmene iki 50.000. 150. Cita. Wijane arep ngerampok, Kang. Oh. Lek gak iso ngekeki duit cash, nyapa, bisa Mas? Transfer. Lho, lagu saya itu banyak, lagu barat juga ada. Liane apa iso jajal liane sih? Lagu barat. Nah. Judulnya Angry. Apa? Angry. Lagu apa nih? Lagu barat, Mas. Iya, yang nyanyi kan lho. Angry anumpah perahu layar yang dino minggu ke pariwisata. Apa? Ya apa? Angry. Barat? Barat, Mas. Kok kayak Jawa tuh, Mas? Loh, gak ngerti. Kok kayak Anglia numpah. Ini mau judulnya apa? Kleru. Angry. Alone, ya enek alone. Alone ya enek? Enek. Jajal, Mas. Alone praune wis nengah, biak biuk. Itu, tapi gak terusane toh, Mas. Baratnya itu sok kondi. Itu bosok barat. Wis minggat balik oh, Mas. Orang di duit aku, Mas. Ya, iki ngene. Orang di duit. 50.000. 150.000. 200.000 iki di total lho iki mau. Pindah liyane to Mas. Mbok aja ning kene tok. Liyane iki wis ditolak kabeh aku iki terakhir iki pisan. Wah, jan kebangeten. Pak Rambah. Mboten wonten damel pengamen iki lho, Pak. Mrene. Dusuki lho, Mas. Kurang. Neh. Ora enek lho, Mas. 150.000. Heh? 150.000. Sik to awakmu kok pengamen kok narit iki lho. Iki profesional. Ora gampang lho ngamen angel lho ngamen iki. Wis enek 100 tok. Wedit. Lirit. Anglia. Wis diwenehi kok iso rumangsaku kok iso. Ya omah iki sekitoke saiki ora aman kuwi, ora aman saiki. Assalamualaikum. Aduh. Masa ana wong undang-undang. Aduh, aku sudah dicampur sari. Ini campur sarinya bagus. Iki. Ah iya. Aku arep golek kuntet merah. Iki sing saya mau mencari rumahnya kuntet merah. Jenengan sinten? Gus Samsurin. Iki sing ngundang sapa iki? Mau pengin tahu ilmu saya. Jenengan sakti. Alhamdulillahirabbil alamin. Bisa masa keluarkan sulap saya. Saku ini namanya keris listrik. Keris endi? Keris listrik. Ini di dalamnya. Oh, ini di dalamnya. Nggih. Pengin tahu kamu. Jih. Siapa aslinya saya? Lihat, kosong.
kosong, cat, kosong, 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 kosong ya, kosong semuanya. Kosong, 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 kosong. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Pak Rambah, kosong, kosong. Bismillahirrahmanirrahim. Lihat isun mata kaji aji ku semar mesem, mesem katon manis, kuyuh katon. Bismillahirrahmanirrahim. Aji jaran goyang, sapi goyang, kebu goyang, jaran goyang, tengu goyang, terwelu goyang, raiso goyang, goyang diwi. Bismillahirrahmanirrahim. Duh, kosong, kosong, kosong. Ini kembang kesempurnaan. Saged damel napa niki? Iki kena nggo nambani udun. Wong udunen, wong kadhasen, wong panunen iso nganggo kembang iki. Kula niki kan anu pengin gadah duit sing akeh, duwike pengin dadi wong sukses. Ayo duwike sik. Aku wis ngetokne aji-aji. Lho, napa niki? Duwike iki mung bayar. Oh alah nyapa wong kirene barang iki. Duwe Gus Samsurin. Iki aku lek yo tekor ngene iki carane. Bang ini iki ora iso ngukul duit. Makasih ya. Aduh, campursarinya bagus. Aku sudah sampai di Jombang. Panjenengan ngalih, Man. Ngalih. Aku tak golek kuntet merah. Iki kok saya raman to omahku. Iki ngene-ngene ra jalukane Mas Rambak ra iso ngene. Aduh. Aku tak ndelik ae lah. Ku senek wong apa ora? Ku ketok ya aman. Mosok sak sedotane biar 100. Ya ora apa-apa. Matur nuwun. Yo ngene iki lho tangga apikan. Caket Mas. Iki opo? Gedang Australia. Mbok luwene iki ra mbok wehne ta, Mas? Yo tak kon nuku. Piro? 50. Separo to? Separo, Mas. Taman, entah ini. Telu seket. Seto, masa muda ya akeh men ini loh. Gedang merendahkan kolesterol. Sokon di? Jepang. Mau cari Australia. Transit. Semenit, bayar loh. Transit bayar tak, gacok cengelmu ya. Yo sabar sih Thomas, sampean iki yo tawa-tawa ora omong-omong lho. Aku sing nyekel kene. Nyekel ndi? Iki. Anu sumber tani. Lho. Anak bae Pak Memet. Pak Memet. Ketua. Ketua. Iya iya, Mas. Enak kan? Enak, Mas. Niku buah pisang lambor. Lambor. Lambor apa? Lamborghini. Gedang sama padanya mobil. Beda-beda. Jombang padanya. Iki sing sik cilik. Sama jajal sak kulite. Enak, Mas? Kulite rasane beda, Mas. Rasane iki strawberry sing enak ireng-ireng ngene iki. Iya kena dipangan. Kena. Gedang iki gedang istimewa. Sama jajal. Jadi ae sithik tok ae. Pahit. Pahit, Mas? Iya. Ngurur Mas aku enek kasih hati. Bayaran! Tak sosok. Seket. Tambah telu seket, 500. Itu seket. Hari 100, Mas. Gak iso. Ini, gelungannya tak pek. Utang lah, Mas. Gak iso. Mas ini diperadali. Ini, tambah. Di. Juang. Wih. Kono penak ngeri ngelung-ngelung nih tok. Lah aku contek lo. Zaman
Terus carane mangan gedang iki ora? Carane piye, Mas? Saman kolesterol ada delok sik. Kula niku pengobatan alternatif. Oh, iya iya, Mas. Jajal sampean cek, Mas. Kanker rahim. Aku, Mas. Saman sering mual kan? Iya, Mas. Angger iso mual-mual terus, Mas. Ngentut enggak iso? Enggak iso ngentut. Terus nuwun sewu, weteng rodok perih siti. Heeh. Ah, kuwi. Apa, Mas, kuwi? Darah tinggi. Mau jare kanker rahim. Beto pak, beto mbak. Ya, cuman iki kurungu sih, kuping. Rado anu mas. Iya, rasanya bi. Gak loro. Iki mas. Gak loro, tinggal ini. Enggak mas. Loro. Adir. Loro nih mas. Oh, sih, komplit, sih komplit. Kulane aku ki pengobatan alternatif. Iya mas. Loro. Enggak. Adir. Loro mas. Apa mas Wil? Enggak popo lagu. Sesaman keluh ini apa? Sirah mas. Sirahnya apa biasanya? Sirah ini angger isuk itu mumet gimana mas? Separuh. Kencing manis. Masuk di demek tok ini ngerti penyakitnya. Kondang kaluko, WDW, pesulap hitam. Nesing terkenal ini merah. Caranya ini. Ya jadi nganu, digecek. Loh. Terus? Ini, lugo. Ditambak ini nenggi mas. Ditambak. Mari tenan yo. Mari, orang dipangan mas. Ini dipopok-popok ini tok. Ini sirah nu mumet hilang ya mas. Anyep enggak? Anyep mas. Ini tandanya ini efek ya mas. Kayak di telai anakmu. Nah tambah. Orang enek lo mas. Gue tak omong ini koncok-koncokku lo. Dik tau. Aku orang pangkling tau. Pesulap hitam. Dek njajali, konco-koncomu kon rene njajal. Woi. Apa kalau naik kayokku? Bing magi to kito. Konco kabeh, Pak. Asli koncomu ya. Konjone sampean ketoke kena kolesterol tinggi. Iki nek ra ditambani. Sampean iso menjalar kemana-mana, Mas. Kudu ditambani. Liyane ora enak awakmu sik. Kolesterol. Nek iso mumet to. Iya. Ya kuwi tandane awakmu kolesterol tinggi. Adem ora? Adem mas. Suwe-suwe mari mas. Pengobatan alternatif. Nyileh gedangnya mas. Nyapa sama nyileh gedang? Nyileh gedang. Nyapa mas? Manut. Kok? Golek balesan. Kok malah aku? Yoiki. Ben sirahmu ra mumet. Ben iso lancar nyambut gawe. Ngerti ora? Loh. Nah. Sik. Piye penak? Anyes, Pak? Benak ora? Kurang anyes. Biasa. Penglihatane koyo gak ketok. Tambahan apa? Penglihatannya. Masuk. Rodok rabun ya? Rodok rabun. Penglihatannya rabun. Iki piro pak? Cici. Loro pak iki. Loro. Rodok picek pak. Ini tak jajal penglihatannya cocok apa ora? Tuh please. Ceritanya orang ini. Please. Ini orang ini. Manut. Penglihatanmu koyoknya kurang. Manut toh. Masuk. Iki apa? Tutup botol artak lebok ini sak jroning botol. Dilebokne sak jroning botol.
Set. Set. Pak. Set. Oh, pak. Incangan, incangan, incangan. Lah. Ya. Terima kasih. Iki tak balik nih. Iki sapa? Iki jane sapa? Eh? Iya aku, Kang Aran. Sapa? Sapa? Hah? Bungi. Kaila. Ini duit. Rumah saya aku arep ngapusi kancane. Mangane wong yo aja melit-melit, aja medit-medit. Lah, aja medit-medit. Kowe iki. Lah ora medit piye? Disili ngono ora oleh. Untung to. Kae cak udeng. Loh. Ya ampun. Iki mau kodok rodok kudu geblak. Tunggu, tunggu. Wis tuwek eng aku eng. Kowe mengi. Enggak, sehat aku. Tuwek eng. Enggak eng. Iki sik dawa lho iki. Tutup botol. Sumpah aku rodok masuk angin aku. Masuk angin. Tutup botol mabu ini. Iya. Iya, iya. Ora. Umat masuk angin mlebu. Enak ora? Enggak enak to. Iki rodok diunggahne ngene, Mak. Set. Enak ngono. Enak. Ya ora lanes to, please, please.